sama gayeng tenan po. Nggih menika ing mapan jroning kasatriyan Jodipati ingkang mapan jroning kasatriyan Jodipati katingal swasana tata titi miwah tentrem dasar katingal gemah ripah loh jinawi kartotata lan raharja ayam tentrem sedaya kawulanipun dasar ageng wulu pamedaling bumi karana ing mangke sedaya para kawula ing kasatriyan Jodipati ngluhuraken dhateng budayanipun piyambak katandha para mung tani nggenipun sami nanempala wija-wiji pari kawuryan tuwa ngrembaka ijo royo-royo ingkang kepareng hangrenggani jroning kasatriyan Jodipati panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Harya Werkudara ya Bimasena ya Sang Kusuma Adilaga pinuju genya lenggang jinajaran ingkang garwa nenggih Dewi Arimbi duinguni Dewi Arimbi apaes raseksi nanging dening ingkang ibu Dewi Kunti Nalibrata ingkang sekawit apa saraseksi sini dikara satemah dadya wanita ingkang endah sulistya ing warna rikala samono katingal pepak anggenggeng praptanipun Nalendra ngamarta Prabu Puntadewa kadhiraken Nalendra ing Durati Prabu Bathara Kresna datan kantun pamadyaning Pandhawa Satria Maduka Raden Harjuna esti ninggalih Sang Dewi Arimbi ngempalaken para kadang Brata Pandhawa kinen hanekseni Bilewanci Pajarahina nedya njumenengaken ingkang putra Raden Gatotkaca kajumenengaken ratu wonten negari Pringgondani mangkono alon cipta wirganira
Helayana mati Wuro Hamet Wilasa mangalingono mangapetira gending Mariana tapane si Joko Laya ler Kadit Mondro ya nuntun tapane si Joko Laya Mbok Sri Gading Melati sorgamu nuwun mangkita mangkido Kakang Mas Werkudara kula tingali pepak anggenggeng ingkang sampun kepareng rawuh wonten Pancaniti inggih namung kejawi ingkang ngraka ing Ngamarta kaliyan ingkang ngraka ing Dwarawati mimadi Mas Arjuna. Kakang Mas Werkudara monggo tumuli kula aturi paring pertelan Kakang Mas. Barepaji kakangku apa dene Kresna kakangku ngaturke panuwun nggonmu prapta ning Yodipati njaluk ngapura nggonku ora bisa ndodhok lan ora bisa nyembah. Iya kadangipun Kakang Dimas Werkudara ora dadi apa wis ndak tampa. Iya kadangipun Kakang Dimas Werkudara wis tak tampa merga kinodrat ing jagat lamun to Dimas Werkudara kuwi nungkak krama kelawan sapa wae. Sing dibasani mung kejaba kowe mbasani tumrap uripmu dhewe ya. Iku ingkang wujud sukma jati-jatining urip ya Sang Nur Muhammad. Pangestuning pun Kakang Tampanana Dimas Werkudara. Iya, tak gegep muga dadi jimat. Kakang Mas kula ginyaosaken pangabekti miwah Kakang Mbok Arimbi. Iya kadangipun Kakang Dimas Arjuna wis ndak tampa. Jlampro kadiku ya wis tak tampa. Kakang Mas monggo kula aturi paring pangandikan. Yen upama sing kandha aku luput sebab wigatining karsa, kowe bakal paring kanugrahan marang anakku lanang Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu ana Pinggondani. Monggo yen Pinggondani kuwi sing duweni wong tuamu dudu Darbek ing Werkudara. Menawi mekaten kuling badhe sumela atur namung saderengipun kula nyuwun muntering samudra pangaksami Kakang Mas Werkudara. Iya, ora dadi apa. Kamuning ana dhuwur Kaka Prabu Puntadewa lan Kaka Prabu Bathara Kresna. Iya kadangipun Kakang Yayi Ratu Arimbi. Iya Yayi Arimbi kepiye Yayi? Wontenipun paduka kula aturi rawuh wonten ing Yodipati saperlu kula aturi anekseni bilih wanci pajarahina menika utahe wanci pledhak ing surya kula badhe amisuda yoga kula pun Gatotkaca badhe kula tetepaken dados ratu wonten ing negari Pringgondani. Pramila Kaka Prabu Punta lan Kaka Prabu Ndwarawati kula nyuwun palilah paduka murid kasembadan ingkang kinayuh anggen kula badhe nglintiraken kamukten negari Pringgondani.
ingkang utama pun kakang ngaturake melu mangayu bagya Yai Ratu Arimbilan Dimas Werkudara merga atmajamu si Gatotkaca bakal sinengkakake ngaluhur nampa kanugraning Yang Widiwasa dadi ratu ana Pringgondani nanging sadurunge Yai Arimbi kudu paring cecala kelawan Koko Prabu Ndarawati supaya paring pepajar tumrap yogaku si Gatotkaca. Duh Koko Prabu Ndarawati kula aturi paring pertelan Koko Prabu. Niwang sukma sasmitaning sunhong sekaring bawana langgeng Yai Arimbi lan Dimas Werkudara. Praptanipun kakang idem kelawan Yai Kunto melu mangayu bagya sebab ya mung Gatotkaca ingkang ginala-gala ginadang-gadang gumantinata nglenggahi dampar keprabon negara Pringgondani nanging Dimas Werkudara lan Yai Arimbi kudu priksa raning sak temene Pringgondani iku tinggalane sawarga Prabu Kala Trembuku. Saksedane Prabu Kala Trembuku ingkang gumantinata kadangmu yaiku si Harimba ingkang gumantinata. Nuwun inggih mekaten Koko Prabu. Raning yoga Pringgondani iku ora mung Harimba, ora mung Yai Arimbi kalebu para kadang braja. Utamane yaiku Brajadenta, Brajamusti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan Kala Bendana. Yai Arimbi apa wis nyuwun palilah kelawan kadang braja yoga-yoga Pringgondani aja nganti sak mengko Gatotkaca bakal dijumenengke dadi ratu nadan niate becik ning malah nuwuhake gendra niat ingkang prayoga malah dadi sulaya merga ora nrimake para kadang braja. Ketingalipun kadang-kadang kula Yai Brajadenta lan Yai Brajamusti sak kadang sampun sami sarujuk. Buktine apa Yai Arimbi? Buktine apa Yai Arimbi? Rikala ngajeng ing sak mangki kula utusan Panakawan Petruk supados sowan dhateng Pringgondani sak perlu nimbali yoga pulunan kula pun Arimbaka. Arimbaka kuwi sapa? Arimbaka menika tilaranipun Kakang Harimba Duing Nguni supados mboten duna dungkap supados hanekseni pramila ing sak mangki yoga pulunan kula pun Arimbaka kula suwun supados tedhak wonten Njodipati sak perlu hanekseni kula sak kadang kenipun badhe ngudar gagasan nanging nyatani nganti ndata wektu iki durung ana kabar kawusanane. Wanita ayu ngambararum ring kusuma yatal mawur madu bronto gemprong-gemprong yen nangandika mangkono dereng paripurna nggihipun sami imbal wacana kasaru geger pasiban jaba sawanipun Ki Lurah Petruk kantong bolong sanggeng katebian tawang-tawang tangis datan kantun nenggih Raden Brajamusti miwah Raden Kala Bendana minggah mring tinggil datu jingak kang sami tuminggal.
aja kakang mbok kakang mbok kata tangi sewangis jroning tias sumedhot dadya pecata yitmani kengken margiyo